Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu lagi dengan kita, aku dan Mbah Surojo. Halo, apa kabar, guys? Guys, dadi Mbah. Wes iki kur garing ngenteni sing pesen iki ulung mrene iki. Wis dadi loro iki wis. Iki guys, wis dadi meneh guys kranjange Mbah Surojo iki guys. Iki wonge ana rene Mbah. Urung, iki kok sedilut meneh rene. Rene Mbah ya. Iya iki. Oh iya guys, aku kan takon Mbah Surojo lho guys. Nah, takon apa tak jawab nek bisa ngono kuwi. Aku takon Mbah. Iya. Biyen kan kung enek laser jarene biyen ki ya. Iya. Karena pas panen pari ngono ki jarene nyabut Mbah. Pancen iya, Mbah tukang bawon biyen. Dadi yo nek wis ngarit mandes kae ditumpuk, rampung, sisuke nggawa sabetan disabet. Sedina yo nyabet kuwi. Nyabet iki Mbah. Nyabet ngono kuwi. Oh, anggere sing ngarit niku wong pira Mbah? Ya nek upamane sak keluarga kaya aku wong telu ya padane ngarit wong telu. Engko nek upamane wis tinggal setitik engko aku sing ngusungi numpuk, sing loro nutuk ning ngarit kan ngono kuwi. Lah sisuke nyabet bareng. Oh, berarti nyabete ono piye Mbah? Nyabete ya eneng ragangane eneng tempat sing khusus kaya dene kursi tapi rada menceng ngene. Dadi disekeki untu-untu ngono kuwi dadi cepet eram ya kuwi. Kuwi anggere kadung nyabet terus dina iso. Walah biyo akeh karung. Akeh karung. Oleh karung ya. Soale ora gur wong siji. Padane wong telu nyabet kabeh ya walah sedilut cepet ya. Kabeh ya resik apik ngono kuwi. Oh, ngono. Kuwi bab masalah nyabet. Nyabet. Lah ilange sabetan dipercepat meneh sebabe awake dhewe mikir dadi gawe sing secara papan bunder kayu bunder didhekuki klaker tapi eneng pakune menggok ngene. Iki sing ngontel iki duduk wong alkon. Dadi kene alkon di setel kene mubeng dadi parine kur tinggal ngeduk-ngeduk ning ngene iki. Dadi rontok kabeh ya engko wong wedok-wedok mbahmu wedok ngayapi. Engko nek wis ngayapi aku madahi nang karung. Mesin dijarne ae ngono kuwi. Engko sing mlebok-mlebokke pari kuwi mau ya eneng. Dadi ki wong telu kerja sama. Sedilut rampung tapi ya ngoyo ya. Ngoyone kuwi ngono. Dadi iki ora bisa leren istirahat sebab iki nek nganti awake dhewe ling ngetokne gabah kuwi mau kesuwen ketimpah sing nang kene awul-awule nang kene akeh. Oh, dadi carane ketimpah anune gabah ketimpah. Awul-awul kuwi mau regete lah carane. Mulane kudu resik terus dingonokne terus. Nah, kuwi wis. Ya wis tak lakoni. Barang ilange si erek kuwi mau total ora eneng erek, eneng anyar-anyaran teleser. Lah barang anyaran teleser kuwi wong 15, 20, wong 40 cepet soal teleser kuwi. Dadi nek kocok wis dadi tumpukan kuwi kok garing nyemplung-nyemplungke nang mesin kan ya. Lah barang wis ilang teleser saiki iki wis ganti mesin jenenge kombet utawane blower. Kuwi sing kaya bangsane mbah ngene iki wong sing ora duwe ora bisa melu drep. Nggih, Mbah. Soale wis mesin mlebu mangan kuwi pari metu-metu wis dadi kandian. Nggih, Mbah. Saiki makan saiki juara banget Mbah ya wong nganu ngono. Wong drep jarang. Jarang banget, Mbah. Soale kuwi sing drep wong sing sugih-sugih sebab wong sing duwe kombet kuwi mau kan wong sugih. Sing buruh malah kuwi. Nggih, Mbah. Tapi 2-3 jam total entek resik. Iya, cepet, Mbah. Cepet. Beda karo disabet nek disabet iso 3 dina 4 dina. Baru rampung. Nek iki kan 2 jam 3 jam wis rampung kabeh. Resik kuwi kaya. Oh, sedina wis tok akeh, Mbah ya. Kadang-kadang sing duwe kombet iki dalam sedina-dinane iki kadang-kadang 3 hektar. Ngayahi nggone wong telu ya kadang-kadang lebih saka 3 hektar apa meneh nek cuacane iki enggak udan. Pindah. Kok lha pindah ngendi? Kono sak hektar ya.
dadi cepet saiki. Nggih, Wah. Ngono kuwi. Kuwi nek masalah kanggo mbawon sing secara kaya awak-awak ngene iki wong ora mampu, dadi wis ora tau mbawon. Sing mbawon ya kuwi mau kombet. Kombet. Oh ya Mbah karo iki Mbah. Yeah. Biyen jare saurung enek apa jenenge edet sing nggo bajak ngono, ben jare sanggo sapi Mbah Jondo. Sapi ya kebo. Jenengane mluku garu kuwi sapi. Nggih, heeh. Dadi ki isu-isu wis mangkat manggul garu wae ya. Engko nek wis tekan sawah dipasangi sapine loro apa kebone kuwi. Dadi engko nek dipasang ya awake dhewe tinggal ngetulke nang garune ngono kebone mlaku. Engko nek karo kebo ya awake dhewe karo nyanyi-nyanyi. Soale kebone kan ayem mlaku terus. Dadi kuwi nek seprapat hektar mluku kuwi bisa setengah hari. Setengah hari nek kebo. Nah, kebo sapi kuwi setengah hari. Tapi nek karo apa jenengane karo edet. Alah 2 jam 3 jam wis rampung. Rampung wae ya. Sebabe mesin ngono kuwi. Tapi ben kebone iki yo maret Mbah ya kono. Ya manut wong wis cara-carane sadurunge iki nggo mluku wis diajari. Wis diajari. Dadi nek kebo sapi sing urung pernah diajari yo alah budi. Oh berarti yo iya menggok-menggok wis barisane wis embung ngawur. Kuwi kan sadurunge dinggo gawe mluku awake dhewe si sapi kuwi apa si kebo diajari nganggo pleret kena kae ya ditumpangi nganggo pleret. Engko gedhi sethithik rada sithik karo gerobak. Lah engko nek karo gerobak wis lancar, lah kuwi baru nggo gawe mluku menggok ngiwonengane iki wis paham. Ngono kuwi. Kuwi jaman biyen Mbah sing ngingu sapi kaya ngono kuwi. Lah nanging urung nganti tutup wis ketekanan telek apa jenengane edet kuwi mau. Dadi saiki wong sing ngingu-ngingu sapi kebo saiki jan merdeka. Ya wong sapine kur mangan turu lho, ora nggo nyambut gawe. Beda jaman biyen Mbah ya. Ngono kuwi. Nek jaman biyen kuwi kebo sapi harus digawa nang sawah nggo pekerja. Iya, nggo pekerja. Iya. Lah nek baline padane wis sore kaya ngene iki. Wis kan dikencangkan parek-parek ya. Engko baline nang gerobak kae, nang kayu, nang wero-wero salah ning gerobak, engko terus digeret karo sapi bali. Kuwi dina-dina kaya ngono kuwi ya. Biyen sama sak kuwi. Kuwi nek ora salah biyen aku isik jaman ngingu sapi waktu semono kuwi. Kuwi kandange kuwi nang kono kuwi dambiyen kan ya. Biyen nang kono, Mbah? Iya kuwi kandange nang kono kan ana wit bluku nang kono kuwi. Heeh. Lah barang wis ndilalah. Tahun 90 aku mulai tuku sapi terus tak ingu sapiku dadi ana 5-6. Nggih. Lah terus ndilalah wong pancen yang duwe negur kuwi-kuwi tok ya. Ndilalah terus tak dol ya kuwi nggo gawe omah sing arep kae ngene kuwi sprene. Tekan sprene. Saiki wis ora ngingu-ngingu blas sebabe ule ora ngingu wis tuwa ora kuat ngangkat abot. Dadi aku gawe kaya ngene iki wis kanggo ariane. Gawe kerajinan saka bambu, guys. Kaya ngene keranjang, ya tampah, ya irik. Dadi ya wong kuwi melayani wong sing padha pesen-pesen kan. Nggih, Pak. Ane kaya aku ki ora sejatine cara mungguh upamane aku istilah iki ngingu cilik-cilik kan ya isih mampu le ngarit cuman kan yo kesel yo tenanan wong sing jenenge wong ngarit iki yo kaya ngono kae iya nek dong wayah akeh suket nek ora akeh suket kuwi lho sing sok kadang-kadang iso ndadekke perkara ya ngono kuwi napa malih saiki musim kemarau iki lah kuwi ngono kuwi wangel guys nek nggak suket saiki guys tenan sebabnya nganu guys wis musim kemarau iki lho jadi beh suket iki wangel banget nek kene iki nah kalau di daerah sampean gimana bisa komen di kolom komentar guys oh iya Mbah Surojo moga sapa-sapa kalih penonton sekalian pamit nggih niku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ditujukan kepada anak cucuku dan saudaraku semuanya. Begitulah cerita dari Mbah awal-awalnya Mbah cari upan. Dulu itu kalau bahasanya itu ya
cari upahan, drep itu mbawon ya. Mbawon, ambil padinya orang, tapi nanti Mbah dikasih upahnya ya padi. Itu dulu. Berhubung sekarang ini sudah semuanya canggih, jadi sekarang pakai kombet mesin itu. Jadi sekarang yang ambil padinya tetangga yang petani-petani itu sama kombet. Kombet. Jadi orang seperti Mbah ini sekarang sudah tidak drep, oleh karena itu lebih cepat kombet daripada orangnya yang nyabetnya padi itu. Nggih, Mbah. Niku kaya ngoten niku sedulur utawane anak putu kula niku sejarahe Mbah biyen, dadi niku dereng ketemu nikmate ngantos dugi supriki rekoso. Tapi kula nggih bersukure alhamdulillah senajan rekoso ya isih diparingi sehat walafiat. Nggih, Mbah. Sing kula jaluk nggih kaya ngoten niku, anak putu kula lan sedulur kula niku sak keluarga nggih muga-muga ya diparingi sing panjang umur, badan sing sehat, rezekine ingkang kathah. Nggih, nyambut gawe nggih rekoso tapi ampun nemen-nemen kados Mbah niki biyen. Nggih, Mbah. Ngoten mawon, kirang saha langkungipun kula nyuwun pangapunten. Kelanten niki wedale sampun istilah niku pun wancine salat asar. Kula cekapi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.